Iki lho lek terus yo, rumah modern ukurane 5 kali 12 hargae 205 juta. Nang mriko mae. Aja transfer nang omahe yo. Sebagian kene iki ini bentuk masa depan omahe lho. Ono kaca loro ngene, ambek ono topi ning ngene. Iki ono keramik iki ya. Saiki langsung lanjut mrene. Nah kene iki soalnya free pagar ngene model lho. Oh pingin yo. Nah, iki sebelah kiri kene iki ready. Keran iki kena game sepeda atau mobil yo. Nah, iki nang nggon arah karpote wis keramikan, mobil apa sing mlebu wis ben motor dhewe. Kanopine ya wis ready yo. Sebelah kanan kene iki ready panggo pasang-pasang. Tapi sing positif aja negatif golek api yo. Nah, saiki langsung lanjut mlebu mrene. Nah. Bapak saya masih kusen rek aluminium. Keren kata dasar. Iki langsung nang nggon arah ruang tamune kok ngene iki modele yo. Dukure apik terus selingan ngono lho. Oh. Sing pasti nang kene ana wacane ready. Sing iso kantuk ben sirkulasi udara mlebu ben lancar ya. Saiki langsung menggok nang sebelah kanan iki. Nah, iki nang gone kamar tidur pertama. Oh. Iki ana jendela langsung menghadap nang arah karpote. Ben sirkulasi udara mlebu ben lancar. Secepatnya sih ready tapi ngasih nih pengen dhewe. Soalnya apa durung free yo. Nah. Iki nang gone kamar tidur kedua iki dikunci yo. Iki pesanan balik tukang. Ono mini bare nang kene, lampune cemerentel wis vision ngene wae yo. Sing positif. Oh, wis ono kitchen set wis level ready kena galalo ngene. Tapi nang baca ngene jawaban kono ngene yo. Kompore ready, nggo pada hotel panci opo wajan nang kene kan atur dhewe iki open ayo. Ah, sebelah kiri kene iki nggon arah laundry room to jemur nang kene kok iso ndukure dene ono gak polsan ngono yo. Ah, saiki langsung menggok nang sebelah kanan ngene iki. Iki nang ngone kamar mandi nih, kau tengah wis full keramikan yo. Wis ini ya duduk secret ready, genuwe ya ready yo. Ha, saiki langsung tak critani nang kene nang minibar gini yo. Iki mangko omane regane 205 juta, ukurane 5 kali 12. Untuk sebuah lokasi, banino wis, mereka amat tengah. Wis mune kasih, nang ben kok ben Mas kitchen set yo apik.